أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إياه نعبد وإياه نستعين اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها وذريتنا أبناءنا وبناتنا وتلاميذنا وتلميذاتنا من أهل العلم والقرآن باطنا وظاهرا وتحشرنا وإياهم بها مع عبادك الصالحين الدنيا وأخرى وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا يسر وأعني يا كريم وافتح بالحق وأنت الفتاح العليم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل العسير إذا شئت سهلا ثم أما بعد فقد قال مؤلف هذا الكتاب فضيلة الأستاذ السيد محمد حقي النزيلي رحمه الله تعالى رحمة واسعة ونفعنا به وبعلومه وبعلوم مشايخه وعلوم سائر عباده الصالحين في الدارين آمين يا رب العالمين. Babul ahadisi ay hadza tegese utawi kiku babul ahadisi bab nutur pira-pira hadis as-sahihati kang sahih al-waridati kang tumeka saking Kanjeng Rasul fi aqdis syayatini ing dalam nerangaken bundelane pira-pira setan. Bundel iku naleni atau bisa juga diterjemahkan di sini apa nyumpel ya. No, nyumpel ditaleni bi udhunayin naimi kelawan kuping lorone wong kang turu salah sa'uqadin kelawan telu piro-piro bundelan. Dari wong niku kapan turu kupinge ditaleni ning setan 3 ikatan. Wa taqsimil laili lan bagi waktu bengi ila khamsi maratiba maring 5 piro-piro pangkat. Wal asbabi lan nerangaken piro-piro sebab al muyassirati kang gampangaken az-zahirati kang zahir wal batinati lan kang batin, juga menjelaskan tentang sebab-sebab yang memudahkan kita untuk bisa qiyamul lail, baik itu sebab zahir maupun sebab batin. Li ihya'il laili maring ngurip-ngurip waktu bengi. Akhrajang riwayataken sopal Bukhari Imam Bukhari an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu wa an sa'ir sahabati wa an nabihim qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqidu bundeli sapa syaitanu setan ala qafiyati ra'si ahadikum ing atase jitoke sirahe salah sijine sira kabeh. Idza huwa ing dalam nalikane turu sapa ahad huwa ya ahad nama tegese turu sapa ahad salah sa'uqadin kelawan telu piro-piro bundelan. Yadribu hale mukul sapa setan ala kulli uqdatin ing atase saben-saben bundelan alaika lailun tawil farqud. Jadi masing-masing ikatan itu dicap karo setan. No, didamoni karo setan, ditulisi karo setan alaika lailun tawil farqud. Malammu masih panjang, maka tidurlah lebih nyenyak lagi, lebih nyenyak lagi, lebih nyenyak lagi ya. Ya. Bisa menghipnotis setannya. Alaika iku ing atase sira lailun utai bengi tawilun kang dawa. Farqud mongko turu sapa sira. Fa inistaiqadha mongko lamun nglilir sapa ahad. Fadzakara mongko nuli eling sapa ahad Allah taala ing Allah taala. Kapan ngelilir? Tali eling Gusti Allah. Alhamdulillahilladzi ahyani ba'dama amatani wa ilaihin nusyur. In halat mongko dadi udar. Apa uqdatun siji bundelan. Satu ikatan lepas. Lah, masih ana loro, masih abot kan nggih. Loh, baka nembe ucul siji toli ndelenge jam masih suwe turu maning lah depat maning. Oh. Ya wis. Amblas.
Fa in tawaddaa mongko lamun dadi wudu sapa ahad, in halat mongko dadi udar apa qudatun bundelan kang liyan. Kalau kemudian dia lanjutkan dengan wudu, maka satu ikatan lagi lepas. Apabila setelah wudu dilanjut dengan sholat, maka 3 ikatan semuanya lepas. Fa in shalla mongko lamun sholat sapa ahad, in halat mongko dadi udar apa qudatun bundelan. Sehingga fa asbaha mongko esuk-esukan sapa ahad. Esuk-esukan iku nasyiton wong kang semangat, wong kang terengginas, thayyiban nafsi tur wong kang bagus atiye. Wa illa lan lamun ora istaiqadha fa dzakarallaha ta'ala ila akhirih khabithan nafsi ay asbaha khabithan nafsi. Esuk-esukan sapa ahad iku khabithan nafsi wong kang blesak atiye, kaslana tur wong kang males. Wa akhrajalan ngriwayataken sapa Ibnu Iyasin Al-Asqalani anil Hasani qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma min abdin oranana utai kaula yanamu kang turu sapa abd, oranana iku illa wa ala ra'sihi kecuali iku tetep ing atase sirahe abd salasu uqadin utawi telu pira-pira bundelan. Fa in ta'arra asale ta'arara, fa in ta'arra mongko lamun tangi sapa abd ai intabaha minal laili saking waktu bengi, setelah bangun fasabbaha mongko nuli maca tasbih sapa abd Allah ing Allah, wa hammada lan tahmid sapa abd, maca hammada ya dipadakaken sabbaha, hammada, halala, kabbara aja hamida, wa hammada lan maca tahmid sapa abdhu ing Allah, wa halala lan tahlil sapa abdhu ing Allah, wa kabbara lan takbir sapa abdhu ing Allah. Halat mongko udar apa uqdatun bundelan. Wa in azama lan lamun neja kukuh sapa abd, bertekad kuat lillahi ta'ala maring Allah ta'ala, faqama mongko nuli ngadeg mongko nuli tangi sapa abd, wa tawaddaa lan wudu sapa abd, wa shallalan salat sapa abd rakaatene ing 2 rakaat, halat mongko udar apal uqadu pira-pira bundelan kulluha yuskabena uqad. Tapi kalau semua itu tidak dilakukan, ya maka bangunnya kesiangan dalam keadaan hati yang buruk dan jiwa yang malas-malasan. Wa illam yaf'alan lamun ora agawe sapa abd syai'an ing suwiji-wiji min dzalika saking mengkono-mengkono sabbahallah taala ila akhirih hatta yusbiha sehingga esuk-esukan sapa abd, asbaha mongko esuk-esukan sapa abd, wal uqadu hali utai pira-pira bundelan kulluha ya sakabene uqadiku kama hiya kaya oleh utawi uqad iku maujud. Qauluhu khabithan nafs, utawi dawe Kanjeng Nabi khabithan nafs iku bimakna fasadid dini kelawan makna rusake agama. Ya rusake agama, beli rusake kepriben wong. Usolli duha ma'al kunuti. Duha duduk ing salat duha tapi ning waktu duha kan rusak. Sembayang subuh benere masih peteng no. Wis padang gemblang. Tapi yang santri ya ambil aja kewenangan kunut sengaja tangannya beli diangkat. Jadi wayana calon mertua teka ke Masya Allah calon mantu isun wakal temen wayamene wis duha. Wah sih lagi kunut mau beli ngangkat tangan. Bimakna fasadid dini kelan makna rusake agama, wa tanfiri lan melayo aken minhu saking fasadid din. Wa huwa utawi dawu khabithun nafas iku dzammun nacan li fa'ilihi maring wong kang nglakoni yang nglakoni mau lho nglakoni ora tangi ora zikir. Wa du'fu ba'di af'alihi lan apese sebagiane pira-pira penggaweane fa'il. Wa akhrajal ngriwayataken sahal Bukhari an Abdullah radhiyallahu anhu an sa'iris sahabati wa an nabihim. Dzukira disebut-sebut
indan nabi ing dalam ngersane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam sapa rajulun siji wong lanang faqila mongko diucapaken apa kang diucapaken mazala ora mari-mari sapa rajul ora mari-mari kuna iman wong kang turu hatta asbaha sehingga manjing waktu esuk sapa rajul maqama ora qiyamul lail ora jumeneng sapa rajul ila sholati maring salat faqala mongko ngandika sapa Kanjeng Nabi bala nguyu sapa syaitanu setan fi udzunihi ing dalam kupinge rajul intaha. Nah, diriwayatkan oleh Imam Bukhari dari sahabat Abdullah bahwa satu ketika disebut di hadapan Nabi seorang laki-laki yang kalau malam tidur terus sampai pagi. Nah, maka apa responnya Kanjeng Nabi? Cari Kanjeng Nabi, kunku kupinge duyoni ning setan. Saking akeh setan nguyu sampai bleber tekaning pipi-pipi. Oh, waya tangi dusapi. Al-ula tekang pertama minal khamsi saking 5 maratiba ya pira-pira martabat. Lah ini kemudian apa? Level atau tingkatan ihyaul lail. Tingkatan level-level menghidupkan waktu malam. Ini tingkatan yang pertama iku ihya'u kulli lailatin. Ngurip-ngurip sekabiane waktu bengi. Kulli bimakna jami'. Iku ihya'u kulli lailatin ngurip-ngurip sekabehane waktu bengi. Ai ihya'u kulli laili tegese ngurip-ngurip sekabehane waktu bengi. Jadi suwengi nutup dinggo ibadah. Wa hadza utawi iki ihya'u kulli lail iku sya'nul aqwiya tingkai pira-pira wong kang kuat. Alladzina ya wong akeh tajarradu kang padha njungkung sapa alladzina la ibadatillahi taala maring ibadah ing Allah taala. Wa taladzzu lan padha ngrasa enak sapa alladzina bimunajatihi kelawan bebisik karo Allah. Ini merupakan tingkatan yang dilakukan oleh orang-orang yang kuat yang memang waktunya, hidupnya, umurnya itu meligi njungkung kanggo ibadah ning Gusti Allah. Dia mendapatkan kelezatan, kenikmatan, ekstasi ketika bisa munajat dengan Allah Subhanahu wa taala dan bahkan kekuatannya itu dia temukan ketika beribadah kepada Allah. Itu dia mendapatkan kekuatan. Wasara lan dadi apa dzalika mengkono-mengkono ibadatillah dadi iku ghidaan panganan lahum kedue alladzina waqad kana lan teman-teman ana apa dzalika mengkono-mengkono ihya'u kullil lail aniku tariqa jama'atin dalane sagolongan minas salafi saking ulama salaf ulama yang hidup pada abad ketiga pertama at-tabi'ina pira-pira kang manut Kanjeng Nabi minhum iku setengah saking jamaah Abu Hanifah tautai Imam Abu Hanifah wa Sa'id bin Musayyib lan Imam Sa'id bin Musayyib mantuwe sahabat Abu Hurairah Sa'id bin Musayyib ana sing maca Sa'id bin Musayyab wong sing duwe arane beli terima wong sing duwe arane beli terima jare Imam Sa'id sayyabuni wa sayyabtuhum. Orang-orang itu menganggap saya sebagai tawanan atau orang-orang menawan saya. Wa ana sayyabtuhum, sayalah sebetulnya yang menawan mereka. Makanya dudu musayyab tapi musayyib. Wa Sa'id bin Musayyib lan Sa'id bin Musayyib wal Fudail bin Iyad lan Fudail bin Iyad wa Abu Sulaiman ad-Darani lan Abu Sulaiman ad-Darani wa Malik bin Dinar lan Malik bin Dinar wa Rabi' bin Khutsaimin lan Rabi' bin Khutsaim wa ghairuhum lan yani Abu Hanifah ila akhirih. Kulluhum utai sekabiane jamaah iku kanu ana sapa jamaah atau boleh Abu Hanifah ila akhirih iku yusalluna pada salat sapa kulluhum iku kanu ana sapa kulluhum maniku yusalluna pada salat sapa kulluhum as-subha ing salat subuh bi wudhu'il isya'i kelawan wudu'e salat isya. Jadi mereka semua itu menghidupkan seluruh malam dengan ibadah sehingga salat subuhnya itu menggunakan wudu' isya. Termasuk lagi di dalam ini adalah Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Itu lebih dari 30 tahun beliau sholat subuh dengan wudu isya. Kula pernah duwe pengalaman pengen ning pondok. Niku wonten Gus
Gus saking Jawa Timur niku biasa bakal bengi ngejak belajar bareng, gawa kitab, setoran, tori esuke dheweke diulangaken ning santri putri. Lah niku kanda karo kula. Wis oli 3 bulan sembayang subuh nganggo wudu'i Isya. Masyaallah. Betapa saya langsung shock, kagum dan ingin tahu kiatnya seperti apa, tipsnya bagaimana. Sebab saya teringat betul ya, sebagian ulama salaf itu ketika sholat subuh itu menggunakan wudhu Isya, termasuk Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dan Imam Abu Hanifah. Setelah beliau itu awal-awalnya itu beliau menghidupkan separuh waktu malam. Hanya saja ketika beliau jalan-jalan, para netizen berkomentar ini adalah orang yang kalau malam nggak pernah tidur, ibadah terus, sholat terus. Maka sejak saat itu Imam Abu Hanifah berjanji agar apa yang dikatakan orang itu sesuai dengan kenyataan. Mulai dari situ beliau kalau malam nggak pernah tidur, ibadah sholat. Maka saya tanya, caranya piye Gus? Aku ya pengen iso. Saya ngomong seperti itu. Nah, ternyata yang membuat saya kaget jawaban beliau, alah gampang niku Mbah. Dia itu kalau manggil saya Mbah, gampang niku Mbah. Lah pripun toh? Langger jenengan sholat isyae jam 4 lah saged. Wah, cara kita mungkin ilmuwan mungkin gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Wal martabatu te tingkatan asaniyatu kang kapindo iku ayyakuma. Iku ayyakuma nyenta ilmu Abu Nawas. Wis tekrokaken serius beli gila-gila ya. Saya husnudzon lah ya, karena beliau itu putra kiai, punya pondok besar, abahnya husnudzon. Jebule nanggo ilmu Abu Nawas. Ya Abu Nawas ngono ya. Iya. Diarani jujur ya priben, diarani bebodo ya priben, diarani jujur ya gawe kaku ati. Gawe kaku ati. Abu Nawas itu pernah pidato mengenai tentang pernah pidato yang di dalam pidatonya itu ada pertanyaan dan kalau bisa itu dia akan kasih hadiah. Siapa yang tahu jumlahnya bintang di langit? Kalau ada yang tahu saya kasih hadiah. Lah kasih weruh. Lah pertanyaan Abu Nawas ini kemudian sampai ke telinga Khalifah Harun ar-Rasyid. Diundang Abu Nawas. Sira jare dua pertanyaan, siapa sing bisa jawab jumlah bintang ning langit engko dipai hadiah. Memangnya sira weruh ta jumlah bintang ning langit tuh? Nah, jare Abu Nawas, ya weruh. Sing bener temenan masa kita bebodoh. Iya. Wes pokoke lamun sira weruh jumlah bintang ning langit ana pira, sira sing tepai hadiah jare rajae. Hadiah apa? Hadiahe 30 dinar. Jare Abu Nawas, wah kesetitikan, ini ilmu mahal katanya. Ngitungnya enggak sebentar. Iya. Tadi sira jaluke pira hadiah? Angger 100 dinar tak jawab. Ya wis 100 dinar. Bro pira jumlahe? Cara Abu Nawas jumlahnya 1.500. Cara Abu Nawas jumlahnya 1.500. Wah beli ngandel itu ngedewek. Sing takon wis serius jawabane gawe kaku ati. Bismillahirrahmanirrahim. Wal martabatu te pangkat asaniyatu kang kapindo iku ayaku menyenta jumeneng sapa wong nisfal laili ing separone waktu bengi. Wa hadza utawi ki ayaku manisfal lail iku layan hasiru ora karingkes apa hadza. Jadi ora kahitungan jumlahe ulama-ulama sing menghidupkan separuh waktu malam. Iku layan hasil ora kaitung ora karingkes sapa adadul muadzibina wilangane pira-pira wong kang ngajegaken kabeh alaihi ing atase hadza minas salafi saking ulama salaf. Lah cara yang terbaik ketika kita memilih kelas 2 ini yaitu ingin menghidupkan separuh malam dengan ibadah, maka caranya yang terbaik begini. Duduk bengi ana pirang jam? Oh ana
8 jam lalu dibagi sing 4 jam kamu ibadah, bukan seperti itu. Ya itu juga boleh, tapi ada yang lebih baik. Yang lebih baik begini caranya. Wa ahsanu tariqin uteli bagus-bagusnya dalan fihi ing dalam hada iku ayyana mak nyento turu sapa wong as-sulusa ing sepertelu ing dalam sepertelu bengi al awwal kang pertama, as-sulusa ing dalam sepertelu al awwal kang pertama minal laili saking waktu bengi. Jadi 1/3 malam yang pertama tidur. Kemudian setelah itu bangun, ibadah, dihidupkan. Lah nanti ketika sudah tersisa 1/6 malam kemudian tidur lagi. Jadi kita itu berarti qiyamul lailnya di tengah-tengah. Di tengah-tengah wasudusa lan ing 1/6 al akhir kang akhir minhu saking lail hatta yaqa'a sehingga tumi bapa qiyamuhu jumeneng ibadahe wong atau jumeneng salate wong fi jawfil laili ing dalam tengah bengi wa wasatihi lan tengah lail fa huwa maqtawi qiyam fi jawfil laili wa wasati qal afdalu kang luwi utama wal martabatu te pangkat asari satu kang kaping 3 iku ayyaku manyento jumeneng salat sapa wong sulusai laili ing dalam 1/3 waktu bengi. Nah, dihidupkan 1/3 waktu malam. Fayam bagi mangko sayuk jala. Apa ayyana manyento turu sapa wong an-nisfa ing dalam separo al awwal kang pertama, wasudusalan ing dalam 1/6 al akhir kang akhir. Jadi separuh malam yang pertama tidur, kemudian bangun digunakan ibadah, ketika sisa 1/6 malam lagi, lah itu digunakan untuk tidur. Jadi qiyamul lail tetap ning tengah-tengah. Wabil jumlatilan kelawan dalan global. Naumu akhiril laili utawi turu akhire waktu bengi iku mustahabun disunnahaken li'annahu karana sunne naumu akhiril lail iku yudhibu ngilangaken apa naumu akhiril lail an-nu'asa ing ngantuk bil ghadatin dalam waktu esuk wa yuqallilu lan ngidikaken apa naumu akhiril lail ngidikaken sufratal wajhi ing pucate wajah. Pucate rai, sufra salmana kuning, maksudnya pucat. Sufratul wajhi ing pucate rai, wa kana lan ana naumu hadzal waqti turu ing dalam iki waktu aniku sababan sebab lil mukasyafati maring kebukae hijab alam malakut. Lil mukasyafati maring kebukae hijab. Jadi tidur di 1/6 malam yang terakhir itu bisa menjadi sebab tersingkapnya hijab. Wal martabatu, maka mimpi saat itu ya seringkali merupakan ar-ru'ya as-shadiqah, mimpi yang nyata. Wal martabatu te pangkat ar-rabi'atu kang kaping 4 iku alla yura'ya nyento ora ngreksa sapa wong at-taqdira ing ukuran. Tegese wis pokoke lah kapan misale qiyamul lail ya qiyamul lail bae. No, misalnya pengen sewengi ninggang lagi lezat, pisan ya sewengi. Pengennya separo, tadi wis ngantuk ya wis separo. Pengennya 1/3 ya 1/3. Jadi ora ditetepaken berapa persen dari waktu malam kita qiyamul lail. Ini yang dilakukan oleh Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kondisional bae lah, kondisional. Bakal lagi lega ya suwe, bakal ninggang misalnya awannya lagi sibuk apa ya sempet hanya 1/3 malam ya wis bagus. Wa kana lan ana apa hadza iki alla yura'ya takdir aniku min akhlaqi Rasulillah, setengah saking akhlaqi Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hiya utawi alla yura'ya takdir iku tariqatu ibni Umar, iku tariqatu ibni Umar wa wae kegawan ing ulil azmi dudu ning roh. Iku tariqatu ibni Umar dalane sahabat Ibnu Umar wa ulil azmi lan pira-pira sahabat kang duweni sejak kukuh. Sahabat-sahabat yang memiliki kemantapan hati minas sahabati saking para sahabat. Jadi ulil azmi iku ya ana minar rasul, ana seng min ghairir rasul. Makanya ning Quran dewek ayate fasbir kama sabara ulul azmi minar rasul. Kalimat minar rasul itu menunjukkan bahwa ulul azmi itu bukan hanya para nabi, para rasul. Yang lain juga banyak. Tadi kalau sahabat ulul azmi ya ada.
Wa jama'atin lan sagolongan minat tabi'ina saking tabi'in. Wa kanulan ana sapa Ibnu Umar wa ulil azmi minas sahaba wa jama'atin minat tabi'in aniku yakumuna jumeneng salat sapa Ibnu Umar ulil azmi wa jama'atin minat tabi'in min awalil laili saking kawitane waktu bengi ila ayyaghliba tumeka maring nyentang lindi hum Ibnu Umar wa ulil azmi wa jama'atin minat tabi'in apa naumu turu. Loh, jadi mereka biasa qiyamul lail itu di awal waktu malam sampai capek, sampai ngantuk. Lah kalau sudah ngantuk ya sudah tidur. Lah nanti ketika bangun dari tidur ya qiyamul lail lagi. Oh, itu. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idzan tabahu mongko ing dalem nalikane nglilir sapa Ibnu Umar ulil azmi wa jama'atin minat tabi'in qamu mongko padha tangi sapa Ibnu Umar ulil azmi wa jama'atin minat tabi'in. No, qiyamul lail maning. Kalau engko bakal ngantuk maning ya turu maning, tangi maning ya qiyamul lail maning. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza ghalaba man qad nalikane nglindi hum Ibnu Umar ulil azmi minas sahaba wa jama'atin minat tabi'in apa an-naumu turu adu mangko balik sapa Ibnu Umar ulil azmi minas sahaba wa jama'atin minat tabi'in ila naumi maring turu fayakunu mangko ana niku lakum kedua Ibnu Umar ulil azmi minas sahaba wa jam'atun tabi'in fil laili ing dalem waktu bengi apa naumatani turu loro wa qaumatani lan qiyamul lail loro tangi loro. Apa pripun mantuk ta? Ngantuk. Mantuk ta? Mantuk pengawas. Ngawas. Bismillahirrahmanirrahim. Wal martabatu tawi pangkat al khamisatu kang kaping 5 wa yati martabah khamisah iku laqalu kang paling kidik. Ini yang paling minim. Wis pokoke sempetaken lah qiyamul lail no bareng 4 rakaat atau setidak-tidaknya 2 rakaat. Iku ayaku nyento tangi nyento qiyamul lail nyento jumeneng sapa wong miqdaru 4 rakaatin ing dalam ukuran 4 pira-pira rakaat aw rakaatin atau 2 rakaat fayajlisu mongko fayajlisa mongko lungguh ataf ning ayakuma fayajlisa mongko lungguh sapa wong mustaqbil qiblati halikang madhep kiblat saatan ing dalam sesaat itu artinya tidak mesti 1 jam ya sesaat mustaghilan hali wong kang ketungkul bidzikri kelawan zikir wa du'a lan doa. Maka dengan 2 rakaat itu dia sudah tercatat sebagai kelompok yang qiyamul lail fayuktab mongko dicatat sapa wong fi jumlati qawamil laili ing dalam jumlah pira-pira wong kang qiyamul lail birahmatillahi kelan rahmati Allah wa fadlihi lan anugrahi Allah wa qad ja'alan teman-teman teka fil athari ing dalam dawuh kang dinukil apa sholli minal lail walau qadra hal bisyatin maknane sholli salata sapa sira minal laili saking waktu bengi walau qadra hal bisyatin halis senajan ukuran meres susuwe wedhus wa ammal asbabula kemudian apa kiat-kiat yang memudahkan kita untuk bisa tahajud. Priben cara yang berat bisa tahajud sebab singarane tahajud ku ya masya Allah abote blika gila-gila. Wingi sampai diterangaken masih luwih abot daripada kongkon nyangga gunung Uhud. No, gunung Uhud soten ning Madinah. Kapan wong kene ya nyangga gunung Jaran, gunung Petot, gunung Pong. Halo. Mari kita teh. Bismillahirrahmanirrahim. Iku faya mengkoti asbab muyasira iku arba'atun ana 4. Zahiratun kang zahir wa arba'atun lan 4 batinatun kang batin. Jadi ada 4. 4 itu ada yang zahir, ada yang batin. Amal asbabu anapun te pira-pira sebab az-zahiratu kang zahir iku fahaduha mengkoti salah sini asbab zahira iku la yuksira yen ora ngakiaken sobong al akla ing mangan wasyarbalan nginum aja kaken notol aja kaken mangan aja kaken nginum sebab uang kapan ake mangan ake nginum pengene turu no bakal wis turu dioyoni ning setan bleber tekaning pipi. Fabika suratil akli mongko kelan sebab ake mangan wasyar bilang nginum yaghlibu nglindi hu ing wong apa annaumu turu wa yasqulu lan abot alih ngatasi wong apal qiyamu jumeneng tangi asani te kang kapindho kala yutiba nyento ora mayahaken ora megelaken ora mayahaken ta'am pegel
Iku alla yut'iba nyento ora megelaken sapa nafsu ing awake wong bin nahari dalam waktu awan. Fil amali ing dalam pira-pira pekerjaan allati ta'ya kang payah kang pegel biha kelawan amal opal jawarihu pira-pira anggota badan. Wa tad'ufu lan apes biha kelawan amal opal asabu pira-pira otot gede. Opal asabu pira-pira otot gede. Fa inna dzalika mangkostune mengkono yut'ib nafsahu bin nahar fil a'malil lati ta'ya bihal jawarih aidan lan mali iku majlabatun narik lin naumi maring turu. Yang kedua, jangan terlalu capek dalam beraktivitas di waktu siang. Sing nomor 3, wa salisu te kang kaping 3 layat truka nyento ora ninggalaken sapa wong ora ninggalaken al qailulatan. Niki dedek empun niku kami Mas Rajab. No. Mali dedek paling sekedhik mali tukel. Ya. Wish. Bismillahirrahmanirrahim. Asalisu tekang kaping 3 layat trukan nyentora ninggalaken sapa wong al qailulata ing istirahat menjelang waktu zuhur bin nahari ing dalam waktu awan. Qailulah, istirahat qailulah itu sebetulnya kalau di kitab-kitab tidak mesti tidur. Memang kalau bisa tidur, tapi dengan merehatkan tubuh itu sudah dapat kesunahan qailulah. Syukur-syukur bisa sampai tidur itu menjelang waktu zuhur. Kalau di selain hari Jumat, kapan ning dina Jumat, maka qailulah itu setelah salat Jumat. Istirahat menjelang pertengahan waktu siang itu qailulah. Itu tidur yang paling dicintai oleh Allah, yang paling dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi tidur itu ada yang paling dicintai oleh Allah, ada yang paling dibenci oleh Allah, ada yang biasa-biasa saja standar. Lah tidur yang paling dicintai itu adalah tidur qailulah. Tidur yang paling dibenci itu adalah tidur setelah subuh. Setelah subuh, setelah asar, dan setelah maghrib. Tidur setelah subuh itu menghambat rizki fisik, duit, jodoh. Nah, iki sing wis waya rabi-rabi iki mangkane angel temen jodoh iki. Gawene bakal subuh pada turu bae. Oh. Bakatus asar itu menghambat rizki non fisik, rizki ruhani, ya ilmu, kecerdasan, emosional, spiritual, pokoknya rizki yang non fisik termasuk ilmu. Lah, yang ketiga tidur yang dibenci adalah setelah maghrib. Ini menyebabkan insomnia, al-araq, gelisah di waktu malam, tidak bisa tidur. Nah, kemudian tidur yang biasa ya setelah sholat isya. Lah ternyata qailulah itu bisa memudahkan kita untuk tahajud. Tadi wong bakal pengen bengiye bisa tahajud, iku awane disempetaken qailulah. Bismillahirrahmanirrahim. Fa innaha mangkasune qailulah iku sunnatun sunnah lil isti'anati krana amri pitulung alal qiyami ing atase tangi billaili ing dalam waktu bengi. Ar-rabi'u te kang kaping 4, ini yang terakhir ya. Sebab yang memudahkan kita tahajud, memudahkan kita qiyamul lail, sebab zahir. Iku Allah yartakiban yento ora nerjang sapa wong, ora nerjang orang lakoni sapa wong al auzara ing pira-pira dosa bin nahari ing dalam waktu awan. No awane aja nglakoni dosa. Sebab dosa itu membuat hati kita keras. Lah hati itu kalau keras maka dipai rahmati Gusti Allah mendal. Arane gak keras mendal rahmati. Fa wa yahulu lan ngaling-alingi apa dalik. Bainahu ing dalam antarane uang wa baina asbabir rahmati. Bismillahirrahmanirrahim. Wa baina asbabir rahmati lan ing dalam antarane pira-pira sebab rahmat. Lah, bisa tahajud itu kan sebab oleh rahmati Gusti Allah.
Wa amma asbabul batinati napun utai pira-pira sebab batin iku fa awwaluha mangkotai kawitane asbabul batin iku salamatul qalbi, selamat hati, selamat minal hiqdi saking dengki, dendam ala ahadin ing atase wong suwiji minal muslimina saking wong Islam kabeh. Jadi jangan punya marah, jangan punya dengki, jangan punya rasa dongkol kepada sesama umat Islam. Makanya perlu donga, Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka raufur rahim. Aja dua ghil, aja dua hikid. Bahkan kalau bisa, ini termasuk amalan para kibar aulia. Itu menjelang tidur, di samping kita taubat, istighfar, memohon pengampunan kepada Allah Subhanahu wa taala, sebelum tidur juga kita membuat pernyataan kepada Allah. Membuat pernyataan. Apa pernyataannya? Ya Allah, seandainya ada orang yang hari ini menzalimi aku, menyakiti aku, marah kepadaku, dendam kepadaku, dongkol kepadaku, maka aku telah memaafkannya, aku ridho padanya, mudah-mudahan engkau mengampuninya. Ini amalannya apa? Kibar aulia, wali-wali besar. Itu sebelum tidur dia maafkan orang-orang yang telah menzalimi dirinya. Bahkan ada kisah itu, salah satu wali kutub dulu pernah satu zaman itu hidup 4 wali kutub. Mereka disebut Al-Aqtab Al-Arba'ah, yaitu Sayyidil Imam Ahmad Ar-Rifai, Sayyidil Imam Ahmad Al-Badawi, Sayyidil Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, kemudian yang satu Sayyidil Syekh Ibrahim Ad-Dusuki. Sing pas Ad-Dusuki, ya mbuh sebabe priben tekaning Cirebon dadi Dasuki. Ya. Dusuki di sana itu thariqah, namanya thariqah Dusukiyah, itu di Mesir sampai sekarang masih ada pengikutnya. Masih banyak. Lah itu Imam Ahmad Ar-Rifai itu beliau ketika telah wafat diziarahi oleh muridnya yang juga wali. Tiba-tiba di tengah ziarah sang murid itu kaget, ada suara tanpa rupa. Suara yang ditunjukkan pada Imam Ahmad Ar-Rifai. Wahai Ahmad Ar-Rifai, innallaha qad radiya anka fahal radita anhu. Wahai Ahmad Ar-Rifai, sesungguhnya Allah telah ridho kepadamu. Apakah engkau puas, engkau senang, engkau terima, engkau ridho? Kalau yang diomong seperti itu saya langsung, ya Rabb raditu anka walhamdu wa syukru lak. Kesuwun ya Allah panjenengan ridho karo kula ridho. Sebab sementara kita hidup itu kan yang kita cari itu adalah ridho Allah. Sampai donga Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah. Uang enggak pun disoli ridho Gusti Allah, wah wis, Masya Allah. Sahabat-sahabat Kanjeng Nabi kang jumlahe anak 313, kila 315. Sing melu perang Badar. Itu adalah sahabatnya Kanjeng Nabi kang paling hebat. Malaikat Jibril takon ning Kanjeng Nabi, Muhammad, sahabatmu yang punya tempat khusus di hatimu, yang paling istimewa itu siapa? Nabi menjawab, yaitu sahabatku yang ikut serta dalam perang Badar. Malaikat Jibril kemudian mengatakan, demikian pula para malaikat yang punya tempat khusus, yang istimewa menurutku adalah para malaikat Allah yang ikut membantu ketika peristiwa perang Badar. Ketahuilah bahwa Allah telah ridho kepada para sahabat yang mengikuti perang Badar.
Kanjeng Nabi kemudian mengatakan pada para sahabat yang ikut perang Badar, ya ala Badrin, innallaha qad radiya ankum faf'alu ma syi'tum. Allah ridho pada kalian, maka kalian mau apa saja terserah. Wah, itu apa soal ridho priben bae enak. Oh, ridho. Tapi selama ridho itu belum kita pegang, masih ada kekhawatiran, masih ada rasa cemas, masih ada was-was. Tapi kapan wis ridho, wis selesai. Tuh. Contoh, sampeyan niki nembe dadi calon mantu misalnya. Dolan ngane mertua. No. Iya. Pengen buang hajat, jare calon mertua ya wis anggap umai dewek mana manjing. Nah, kok setelah lawang kedua sebelah kiri ning kono toilet. Walaupun sudah dipersilakan masuk sendiri, anggap saja rumah sendiri, tapi sampeyan sebelum betul-betul calon mertua ini ridho menerima sampeyan sebagai menantu, masih was-was boleh. Masih was-was, masih jaga adab, melakui masih bungkuk-bungkuk, tapi bakal wis qabil tu nikah, manjingnya selem-selem bae boleh. Ah, bijin maning. Oh, iya kan? Serido. Nah, maka Imam Ahmad Ar-Rifai didhawuhi, wahai Ahmad Ar-Rifai, innallaha qad radiya anka fa hal radita anhu. Allah telah ridho kepadamu, maka apakah kamu ridho? Apa jawaban beliau? Subhanallah, di luar dugaan semua orang. Imam Ahmad Ar-Rifai ini menjawab dari dalam kuburnya, ya Rabb, lam ardo anka hatta radita an kulli man zolamani. Ya Allah, saya tidak ridho kepadamu, saya belum puas atas anugerah pemberianmu sampai engkau pun meridhoi semua orang yang pernah menzolimiku. Sallu ala Nabi Muhammad. Akhlak Muhammadiyah, akhlak Muhammadiyah, hakikat Muhammadiyah yang sudah terbangun. Ada nur Muhammadi dalam hatinya, dalam jiwanya. Wis, insyaallah. Loh, makanya bakal pengen bisa tahajud gampang, ning ati aja duwe dendam, aja duwe mengkel, aja duwe rasa dongkol, aja duwe ngunek-ngunek karo sepada-pada wong Islam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minal bid'ah, lan saking pira-pira bid'ah, wa fuduli humumid dunya, lan berlebiane pira-pira merihatini dunia, keprihatinan dunia. Ya musingi dunia kenemenan berlebihan. Fal mustaghriqu mangkoti wong kang amri kerem tenggelam fil hammi dalam keprihatinan bitadbiri dunia kelawan ngurusi dunia, awet tangi sing dipikiri dunia sampai harapan turu masih mikiri dunia, itu namanya al mustaghriq fil hammi bitadbiri dunia. Iku la yatayassaru ora dadi gampang. Lahu kedua al mustaghriq opal qiyamul lail. Bahkan sekalipun dia bisa qiyamul lail, maka dia tidak bisa khusyuk, tidak bisa hudur, tidak bisa tafakkur. Gelambiar otaknya mikiri dunia baik. Wa in qamalan lamun qiyamul lail sapa al mustaghriq fala yatafakkaru mangkora bisa tafakur sapa mustaghriq fi salati ing dalam salate mustaghriq illa fi muhimmatihi kecuali dalam pira-pira kepentingane mustaghriq wala yajululan ora muter-muter jala yajulu jawalanan maknane muter. Makane golongane wong sing nganggo celana cingkrang nganggo apa jubah setengah tubuh iku sing gawene muter dari masjid ke masjid itu disebut apa jaulah itu dari kata jala yajulu muter-muter. Bismillahirrahmanirrahim. Itu apa pengikutnya Syekh Muhammad bin Ilyas, ulama dan wali besar dari India itu. Bismillahirrahmanirrahim. Ya, kalaupun ada penyimpangan-penyimpangan ya para pengikutnya sekarang saja. Kalau dulu Syekh Muhammad bin Ilyas itu ya rajulun salih. Illa fi wasawisihi kecuali ing dalam pira-pira waswase al-mustaghriq. Wa fi mislihi lan ing dalam padane al mustaghriq yuqalu diucapaken. Apa kan ucapaken wa anta idastaiqadta fanaimun aidon. Nah, ya ini kita semua ini. Kita semua juga sama. Wa anta idastaiqadta fanaim. Wa anta utaisira idastaiqadta ing dalam nalikane ngelilir sapa sira tangi sapa sira fanaimun mongko iku wong kang turu aidon kelawan mali. Jadi meleke bae kaya wong turu apa maning turuwe kaya wong mati.
Asani utek kang kapindo iku khaufun wedi ghalibun kang lindih yalzamu kang netepi apa khauf alqalba ing ati rasa takut yang dominan yang nempel di hati ma'qasril amali ing dalam serta nyendek angen-angen no ajakaken ngelamun fa innahu maqasutuni wong iku idza tafakkara ing dalam nalikane mikir-mikir sapa wong fi ahwalil akhirati ing dalam pira-pira pekewe akhirat wa darakati jahannam lan pira-pira undak-undakan mingsore neraka jahanam. Awas ya, ana loro bahasa Arabe undak-undakan. Ngerti undak-undakan? Undak-undakan kan? Oh, iku ana loro. Ana darajat, ana darokat. Kapan darajat iku undak-undakan munggah. Makane darajatul jannah. Lah kapan undak-undakan mingsor iku arane darokat. Makane darokati jahannam. Bismillahirrahmanirrahim. Wa darakati jahannam lan pira-pira undak-undakan mingsore neraka jahanam tara mongko mabur apa naumuhu turuwe wong. Jadi orang itu ketika berpikir tentang keadaan-keadaan yang menakutkan di akhirat, tentang bagaimana seramnya neraka, Allah Subhanahu wa taala yakin orang itu tidak bisa tidur. Keinginan tidurnya itu langsung terbang. Langsung terbang. Kama qala dengan dika sapa Tawus Imam Tawus ini tabi'in, muride sahabat Abdullah bin Abbas. Inna dzikra jahannam satune eling neraka jahannam iku tayyara ngaburaken apa zikru jahannam menerbangkan naumal abidina ing turuwe pira-pira ahli ibadah. Wasalisute kang ping 3 kaya ya'rifa yen to ngawuri sapa wong fadla qiyamul lail ing keutamaan qiyamul lail. Yang ketiga ialah mengerti betul, mencari tahu tentang keutamaan qiyamul lail, keutamaan tahajud. Bisa ma'i hadhil ayati kelawan ngroaken iki pira-pira ayat wala hadis lan pira-pira hadis allati auradna kang nekaken sapa kita ha ing ayat wala hadis hatta yastahkima sehingga dadi kokoh, dadi kuat bidzalika sebab mengkono-mengkono sama'i hadhil ayat wal hadis apa rajauhu harapane wong wa syauquhu lan brontoe wong bronto ila thawabihi maring ganjarane qiyamul lail. Arabi'u tekang kaping 4 wa huwa tirabi asyraful bawa'ithi luwih mulyai pira-pira motivasi pendorong. Ba'ith jama'il fat ba'ith itu sesuatu yang mendorong. Iku asyraful bawa'ithi luwih mulia-muliane pira-pira dorongan. Nah, yang keempat, ini adalah motivasi atau dorongan yang paling mulia. Apa itu? Hubbullahi iku demen Allah Subhanahu wa taala. Orang itu kalau sudah cinta ngantuke ilang, pegele ilang, larai ora kerasa lah, lara. Arane demen blingandel, Bro. Ana wong kering, masya Allah. Iya. Mboten bareng nyambut adike nyambut. Oh, matur suwun. Kering, ngarang-ngarung bermasak. Aduh, iki mimi, iki bapak yang mende aja lunga. Oh, iya. Wes ngereng ditiliki ning bakal rabiye. Oh. Ika bakal rabi ni sira mene miliki karo calon mertuane sira langsung idep. Wah, apa? Itu karena apa? Karena cinta. Cinta ini menjadi sebuah energi yang membangun kekuatan yang maha dahsyat. Nyambut. Okay. Ya, dedek dicak ya. Ya, mbak, dedek mbak. Ayo sapa bayar kaki. Aja sing haid si ikam. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Fa idza habba maka dalam nalikane demen digawa mana? Fa idza habba maka dalam nalikane demen sapa wong Allah taala ahabba maka demen sapa wong al khalwata ing nyepi bihi kelawan Allah. Orang itu kalau sudah cinta sama Allah, nah maka ya sepadane manusia bae lah. Pengantin anjar bakal lagi demen nih. Pengantin anjar mon. Lagi demen nih. Wis poe demene lagi tumplek blek. Iya. Laratan. Wes apa suasana yang paling dia inginkan? Selalu berdua. Ponakane teka gak, masya Allah bocah yang ganggu bayar totok ya ponakan jadi totok yang ganggu baik.
pengantin anyar. Orang itu kalau sudah cinta ini, maka banyak para wali, para arifin itu, mereka itu merasakan kegalauan ketika ada suara kukururuke ayam, bahkan ada suara adzan. Itu adalah hal yang paling membuat mereka galau. Kenapa? Karena itu pertanda mereka akan berinteraksi dengan selain Allah. Kalau malam hanya dengan Allah. Gambarannya bukan gambarannya. Pengantin anyar. Demen ki lagi tumplek-blek. Masya Allah ya, sampai bahasa-bahasa. Makanya sama diteni. Omongane wong loro aja pernah dianggap. Jangan pernah kau anggap dan kau masukkan hati omongan dua orang. Sing pertama, orang yang sedang marah. Wong bakal lagi ngewot, beli gila-gila, omongan kan semetu metu, satuan metu kabeh. Culaken kabeh. Iya. Kun nyata nih bakal pragat nyewot nyesel. Makanya jelek dianggap. Omongan wong bakal lagi ngewot, lagi emosi aja dianggap. Sing nomor loro, janji wong sing lagi jatuh cinta. Iya. Aja dianggap. Iya. Bohong. Ya bagaimana bisa coba? Ku kantongi ku gendong rembulan, ku kantongi bintang sengendi sira bisa ngantongi gendong rembulane sira lho. Masya Allah. Aja ngandel. Tapi ya arane wong demen niku lagi tumplek blek tadi kepriben maning. Sampai bahasa Masya Allah. Yang apa beb? Aku sekarang merasa bahagia sekali setelah bisa memperistri dirimu. Tahukah kamu bahwa di dunia ini tidak ada wanita yang paling cantik dan menarik selain dirimu. Wah, gayai, pengantin anyar mon, pengantin anyar. Oli setengah bulan, oli sebulan, oli setengah tahun, oli setahun, jalan-jalan. Marani CSP, nembe mudun yang parkiran sih, wadon ayu pirang-pirang. Nembe melek. Mau pengantin anyar kah? Iya, paling ayu dirimu. Iya. Soalnya setahun, nyata nih wong wadon ayu pirang-pirang. Kok bakal anaknya wis sangat, putuwe wis loro, bahkan dalam wadon ayu kabeh paling desa kerabi kita dewek. Wah. Apa maning kapan nyawange waya lagi turu, waya lagi turu ngorok pisan duruwe. Iya, rabi kita kesing dideleng apae. Dada karo weteng jerata. Anak wong ngoroke karo wong lanang jimelunggiyen. Loh iku. Jadi ya memang itulah cinta itu seperti itu. Tapi aja khawatir, kapan suami istri itu jangan pernah takut. Ketika cinta itu hilang, Allah gantikan dan Allah tempatkan dalam posisi cinta itu yang namanya sayang. Makanya bukan hanya mawaddah, ada rahmah. Jadi ada kesadaran. Iya, priben gah, kuwen sing meteng anake kita, kuwen sing lairan ngeden sekuat tenaga anake kita, kuwen sing nyosoni anake kita, masya Allah. Kuwen sing belajari melaku, sing belajari ngomong. Jadi ada rahmah, ada sayang. Nah, rahmah ini waktunya lebih lama daripada cinta. Kalau cinta itu sebentar, apalagi cinta fisik. Itu sebentar. Rahmah lebih lama, tapi juga bisa hilang. Tapi jangan takut, ketika rahmah itu hilang, di tempat itu kemudian ada yang namanya sakinah. Apa sakinah itu? Tenang, tentrem, ayem. Cari bahasa wong Cirebone gampangnya ngomong apa? Baka laka gegulat baka ana meneng baik. Nah iku sakinah. Contohnya biasa iku kapan wis duwe putu. Bak wis duwe putu. Melu ziarah wali sanga. Batur sing masih nom marki ning toko klambi, toko sarung, iya kan? No, toko oleh-oleh dheweke manjinge ning toko otok-otok. Wah ditakoni lho, wah sampean manjingnya mene beli salah manjing tak beli kelingan putu kita. Mitung dina matang belu dina berkat kan, ngos.
Anak jaburan gak orang dipangan diajarkan berkat. Kanggo apa wa? Kelingan putu. Kelingan putu. Rabine beli kelingan. Rabine beli kelingan. Kok baka laka nembe kelangan kegulat. Digulati kabeh. Anak ditakoni, "Mbok kira mendek?" Bismillahirrahmanirrahim. Mbok kira mendek? Mbok kira mendek? Tanggai takoni kabeh, serti takoni kabeh. Buru lah bisun ble, buru lah bisun ble. Wani geger. No, rabine balik kondangan diomong, digulati lakine perkara. Iya ta? Yo wong serti ditakoni kabeh, penasaran balik. Ketemu ning tritis, meneng bae. Perkara jare takon kita, gulati kita beli baru takon bae. Ha, sakinah harane. Bakal lako geger gegulat bakana meneng bae. Bismillahirrahmanirrahim. Faida habba mongko nalika demen sapa Allah taala habba mongko demen sapa al khalwat ing nyepi bihi kelawan Allah. La mahala tahli mesti. Wa taladzza dalan ngerasa enak sapa wong. Ngerasa enak bil munajati kelawan bebisik. Ya dialog bil habibi kelawan kekasih. Masya Allah, jangankan kekasih itu ada di depan kita, bersanding bersama kita. No iya. Wong anan komunikasi adu-aduan sing kene ning Indonesia, sing kani ning Taiwan bae, sewengi beli kerasa aja. Loh iya. Nah itu taladzuz, itu namanya taladzuz. Dan itu real, nyata. Ketika memang ada cinta, maka komunikasi ini akan terasa lezat, membuat kita tidak ingat pada lapar, membuat kita lupa pada haus. Ya berupaya. Misale ana wong duwe rabi, naudzubillah min dzalik, tapi ana wong duwe rabi. Kemudian karena satu dan lain hal terpisah dari istrinya lama sekali. 3 tahun katakanlah. Sampai kemudian ada kesempatan bisa berjumpa lagi. Kemudian janjian, ki engko sampean jempute ning terminal anu atau ning stasiun anu, ngenteni ning rumah makan anu. Jadi dia ingin membuat suasana yang akan dikenang sepanjang waktu. Pertemuan pertama setelah perpisahan 3 tahun itu kira-kira yang romantis, kira-kira yang pokoknya menjadi kenangan lah. Wes, akhirnya dipilihlah sebuah kafe dengan suasana yang romantis, suasana yang enak, musik yang membuat teduh lah. Pesen ini, pesen itu, pesen ini, pesen itu. Semua menunya yang ditawarkan semuanya menggugah selera. Enak-enak. Panganane, inumane. Wes barang pesen, wong sing dinteni teka. Kelingan beli karo panganan. Wes. Mangan ki kaya wong beli kempeng, mau tak padahal wis kempengnya beli gila-gila. Cimat, cimit, cimat, cimit. Iya kan? Sengaja disuwe-suwe. Apa itu? Taladzadza bil munajah. Lah, tapi sing ngarani demen karo Gusti Allah ki angel. Wong Allah itu ilah, Allah itu Rabb, Allah itu non fisik. Kita itu fisik. Maka cara mencintai Allah itu bagaimana? Cara mencintai Allah itu dengan merenungi bahwa Allah berinteraksi dengan kita itu semuanya dengan kebaikan. Sekalipun kita berkali-kali jahat kepada Allah, durhaka kepada Allah, Allah tetap membalas kita dengan kebaikan. Maka dari sinilah kemudian cinta itu bisa tumbuh. Lah cara membuktikan cinta kepada Allah secara langsung orang bisa. Makanya Gusti Allah gawe dalan ning Quran, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Caranya tidak ada lain kecuali dengan mengikuti dan meneladani Kanjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fil khalawati dalam biro-biro sepi. Kada kaya mangkene keteran fi Ihya'il Ulum. Babul ahadits ya hada tegese utawi iku babul ahadits. Bab nutur pira-pira hadis as-sahihati kang sahih. Al-waridati kang dumeka fi fadhailin nawafili ing dalem nerangaken pira-pira keutamaane pira-pira sunnah fi layalil asabi'in dalam pira-pira bengine pira-pira minggu. Wa ayyami halan pira-pira dinane asabi'. Artinya sholat sunnah mingguan. Jadi ada sholat sunnah harian, ada sholat sunnah mingguan, ada sholat sunnah apalagi tahu
tahunan. Hari sholat sunnah bulanan sih ya bulanan itu berarti tahunan. Misalnya ning bengi nisfu Sya'ban, kan berarti kan nisfu Sya'ban kan setahun kan hanya sekali. Jadi bulanan itu maksudnya tahunan karena hanya 1 tahun sekali. Wa bayani adadi lan nerangaken wilangane an-nawafil wa kaifiyati qiraatihi lan cara bacaane nawafil. Fa'alam mongko ngerti sapa sira annalikul lailatin ing setuniku kedue saben-saben bengi salatan ana salat wa annalikul yaumin lan setuniku kedue saben-saben dina salatan ana salat. Niki anu pengambilannya kebanyakan saking Ihya Ulumuddin 90%. Amma sholatul lailatul ahad ampun ti salat bengi ahad iku farbaun mongko 4 rakaat. Tapi ya sampean aja diniati usolli sunnata lailatul ahad. Wis pokoke kari niat sembayang sunah ngepasi ning bengi ahad konon bae. Salat sunah mutlak atau salat sunah apalah. Pokoke sing ngenggo salat sunah sing masyru'ah. Iku farbaun mengko 4 rakaat. Ruwiya diriwayatakan an Anas radhiyallahu anhu an sa'ir sahabat wa nabihim qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manutai saben iku salat saben lailatul ahadin dalam mengiahad 4 rakaatin ing 4 pira-pira rakaat. Yaqra'u halimat saben fi kulli rakaatin dalam saben-saben rakaat bi Fatihatul Kitab lan surat Fatihatul Kitab maratin lan sambalan. Wa qul huwallahu ahadun an qul huwallahu ahad salasa maratin lan 3 pira-pira ambalan. Fa idza faragha mongko dalam nalikane rampung sapa man min salati saking salati man yastaghfiru mongko jarak pangapura sapa man Allah ing Allah sab'ina kelan 70 apa maratan ambalan. Faya ba'atsu mangko ngutus sapa Allah taala ilaihi maring man alfa malakin ing 1000 malaikat yad'una kang padendongaken sapa alfu malak lagu maring man wa yastaghfirun jadukaken pangapura sapa alfu malak lagu maring man ila yaumi yungfakhu boleh ila yaumin yungfakhu boleh bahkan boleh juga ila yauma yungfakhu. Ila yaumi yungfakhu maka maring dinane ditiup ila yaumi yungfakhu maka maring dinane ditiup apa fisurin dalam sangkakala wa yuktabulan dicatat lahu kedhe mana ajri syahidin ganjarane wong mati syahid wa tumhalan dibusak dihapus apa dzunubuhu pira-pira dosane man anhu saking man walau kanat alisan jan ana apa dzunub aniku bi'ada dinuju misamai kelawan madani wilangane pira-pira lintange langit wa zabadil bahri lan untuke segara wa salatu yaumiti salati dina ahad aidon kalan malik 4 rakaat. Marwiyatun iku diriwayataken an Nabi Hurairah radhiyallahu anhu wa an sa'ir sahabat wa an nabihim yaqra'u maca sapa man fi kulli rakaatin dalam saben-saben rakaat al-Fatihah surat Fatihah maratan kan sambalan wa amana rasul lan ayat amanar rasul maratan kan sambalan wa yaqra'u maca sapa man ba'dal faraghin dalam sawise rampung minas salat saking salat maca qul huwallahu ahad ing surat qul huwallahu ahad 10 maratin kelawan 10 pira-pira ambalan. Wa amma salatul itsnaini napa ti salat bengi Senin iku farakaatan mongko rakaat wa Nabi Umar radhiyallahu anhu an sa'ir sahabat wa an nabihim yaqra'u maca sapa wong fi kulli rakaatin dalam saben-saben rakaat Fatihatul Kitab ing surat Fatihatul Kitab maratan kelan sambalan wa ayatul kursi lan ayat kursi 15 kelawan 15 apa ni maratan ambalan wa qul huwallahu ahad lan qul huwallahu ahad aidon kelawan malih wal muawwidzatin lan surat muawwidzah loro aidon kelawan malih wa thawab wa ganjarane salatul lailatul itsnain iku la yuhsa ora bisa ditung apa sawabuha wa salatu yaumiti salat dina Senin iku rakaatin rakaat marwiyatun iku diriwayatkan anu Umar saking Sayyidina Umar radhiyallahu anhu an sir sahabat wa nabiyyin yaqra'u ma tasabbu man fi kulli rakaatin dalam saben-saben rakaat al-Fatihah ing surat Fatihah maratan lan sambalan wa ayatul kursi maratan lan sambalan wa qul huwallahu ahad wal muawwidzatin ing surat muawwidzah loro maratan kelawan saambalan fa idza sallama mongko nalika salam sebuang yastaghfiru mongko njaluk pampura sebuang Allah taala asyara maratin lan 10 pira-pira ambalan wa yusalli lan salat sebuang ala nabi ngasekan ya Nabi Muhammad alaihi salatu wasalam asyara maratin lan 10 pira-pira ambalan yaghfiru mangapura sebuang Allah lagu maring man dzunubahu pira-pira dosa man kullaha ya sakabene dzunub. Ini ditolak ya oleh para ulama ahli zahir. Salat-salat harian ini, salat-salat harian, salat-salat mingguan, salat-salat tahunan itu karena memang dilacak dan dicari hadis-hadisnya itu tidak ketemu. Tapi orang-orang sufi itu punya pandangan apa yang belum ditemukan itu bukan berarti tidak ada. Sahabatnya Kanjeng Nabi niku ketika wafat jumlahe pada karo jumlahe para nabi.
14.000 dan mereka tersebar di mana-mana dan kita tidak pernah tahu mereka mengatakan apa saja itu karena dan tidak semuanya itu langsung ditulis dan kemudian dicetak menjadi kitab. Kitab yang sudah dicetak, kata Syekh Yusri Jabir, kitab-kitab hadis yang sudah dicetak dengan yang masih berupa manuskrip itu masih jauh lebih banyak yang masih berupa manuskrip. Nah makanya kemudian ada yang mengambil jalan tengah. Ya wis sembayang kali sembayang bae sunnah mutlak. Paham ya, sembayang kali sembayang bae sunnah mutlak. Gak ada larangan sholat itu. Yang menjadi larangan itu ketika kemudian kita meyakini seperti misalnya sholat Lailatul Qadar itu adalah bagian dari sholat yang masyru' lah itu yang menjadi masalah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma sholatul lailatul tsulatsa'i, anapun ti salat bengi Selasa iku fasitatun mongko 6 rakaat marwiyatun iku diriwayatkan an Samurah bin Jundubin radhiyallahu anhu an sari sahabat wa an nabiyyin yaqra'u maca sapa man fi kulli rakaatin dalam saben-saben rakaat alhamda ing surat alhamd nama salah satu nama surat Fatihah marratan kalan sambalan wal ikhlas lan surat ikhlas marratan kalan sambalan wal muawwidzatin surat muawwidzah loro marratan kelawan sambalan wa yaqulu lan ngucap sapa man ba'da salat ing dalam sawise salat la ilaha illallah ing kalimat la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wahdahu ku huwe dawa ya akeh sing macai huwe pendek la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, salah, huwe dawa itu namanya dalam ilmu tajwid itu namanya madsillah. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah wahdahu la syarikalah. Bismillahirrahmanirrahim. La ilaha orana zat kang disembah kelawan hakiku mawjud illallah kecuali ya Allah. Wahdahu hali esa Allah. La syarika orana kang nyekuten iku mawjud lahu maring Allah. Lahu iku kedhe Allah al-mulku ti keraton. Wa lahu lan iku kedhe Allah alhamdu te kabeh puji. Yuhyi nguripaken sapa Allah. Wa yumitulan mateni sapa Allah. Wa huwa ta'ala iku hayyun zat kang urip. La yamutu ora mati sapa Allah. Biadihi iku tetep ing dalam kekuasaane Allah al khairu te kebagusan. Wa huwa ta'ala ala kulli syai'in ing atase sakabehane suci-suci ku qadir zat kang kuasa. Ping pira macae sab'ina kelawan ping 70 apane marratan ambalan. Dan ini seyogianya dibaca utamanya ketika hari Arafah. Lebih istimewa lagi ketika ngepasi wukuf ning padang Arafah. Itu bacaan terbaik yang diucapkan oleh saya, kata Nabi, dan oleh para nabi sebelum saya. Afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ini ada tambahan hayyun la yamut biyadihil khair. Sab'ina kelan ping 70 pane maratan ambalan. Wa sholatu yaumiti salat dina Sulasa iku asyrun 10 rakaat marwiyatun iku diriwayataken an Anasin saking Anas bin Malik radhiyallahu anhu an sayyid sahabat wa an nabihim inda irtifa'in nahari ing dalam nalikane dadi munggah waktu awan. Maksudnya ketika matahari sudah naik. Yaqra'u maca sapa man fi kulli rakaatin dalam saben-saben rakaat al-Fatihah ing Fatihah wa ayatul kursi maratan kan sambalan wal ikhlas lan surat ikhlas salasan kelawan telung ambalan. Wa amma sholatul lailatul arbi'i ana penting surat bengi rebo iku farbaun mangko patang rakaat an Anasin saking sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu an sayyid sahabat wa nabi yaqra'u maca sapa man fi kulli rakaatin dalam saben-saben rakaat al-Fatihah surat Fatihah maratan kan sambalan wal ikhlas lan surat al-ikhlas arba'ina kelan pitung kelawan 40 apa ni maratan ambalan wa istaghfirullah nyerpa apura sapa man Allah ing Allah ba'da salatin dalam saisi salat sab'ina kelan ping 70 apa ni maratan ambalan. Wa sholati yaumiti salat dina arbi'a iku isnata asyrata rolas rakaat indar tifa'in nahari dalam nalikane tadi munggai waktu awan marwiyatun iku diriwayataken an Muadz bin Jabal saking sahabat Muadz bin Jabal radhiyallahu anhu an sayyid sahabat wa an nabihim yaqra'u ma tasaba man fi kulli rakaatin ing dalam saben-saben rakaat ummul qur'ani ing surat ummul qur'an juga merupakan salah satu nama dari surat al-Fatihah.
marratan kelan sambalan wa ayatul kursi lan ayat kursi marratan kelan sambalan wal ikhlas lan surat al ikhlas salat marratan kelan telu pira-pira ambalan wal muawwidzatain surat muawwidzah loro marratan kelan sambalan marratan kelan sambalan wa amma salatul lailatul khamis yang apa surat wengi kemis iku fathamanun mongko 8 rakaat marwiyatun iku diriwayatkan Anas sang sahabat Anas bin Malik radhiyallahu anhu an sayyid sahabat wa nabiyhim yaqra'u maca sapa man fi kulli rakaatin dalam saben-saben rakaat al-Fatihah surat Fatihah marratan kelan sambalan wal ikhlas lan surat al ikhlas 10 marratin kelawan 10 pira-pira ambalan wa yaqulu lan ngucap sapa ba'da salatin dalam sawise salat ngucap la ilaha illallah al malikul haqqul mubin la ilaha illallah al malikul haqqul mubin ing kalimat la ilaha illallah al malikul haqqul mubin la ilaha orang ono zat kang disembah kelawan hak iku maujud illallahu kecuali ya Allah boleh illallah boleh al maliku kang ngeratoni al haqqu kang nyata al mubinu kang mertelaaken la ilaha illallah al malikul haqqul mubin mandeg la ilaha illallah atau diwasal kapan diwasal boleh hul boleh hal la ilaha illallah al malikul haqqul mubin la ilaha illallah al malikul haqqul mubin la ilaha illallah al malikul haqqul mubin kena kabeh mi'ata marratin kelawan 100 ambalan. Nah niki bahkan sing riwayate sahih niku Kanjeng Nabi memang betul menganjurkan untuk membaca la ilaha illallah al malikul haqqul mubin setiap hari 100 kali. Barang siapa yang setiap hari membaca la ilaha illallah al malikul haqqul mubin maka Allah akan jadikan dia kaya. Oh, setiap dina tapi sing istiqomah. Ping 100. Nah itu kalau di beberapa tempat itu dibaca setelah sholat zuhur. Tapi kalau yang banyak termasuk yang dilakukan oleh para guru-guru kami itu setelah sholat subuh. La ilaha illallah al malikul haqqul mubin la ilaha illallah al malikul haqqul mubin la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa salatu yaumiti salat dina kemis. Iku arba'un batang rakaat. Marwiyatun iku diriwayatkan an Muadz bin Jabalin radhiyallahu anhu an sari sahabat wa nabihim yaqra'u maca sabaman fi kulli rakaatin dalam saben-saben rakaat Fatihatul Kitab bi Fatihatul Kitab lan surat Fatihatul Kitab marratan lan sambalan wa idza ja'a nasrullah lan surat idza ja'a nasrullah 50 lan ping 50 apa ne marratan ambalan. Wa inna a'tayna lan surat inna a'tayna kal kautsar 50 kelan ping 50 apa maratan ambalan wa yastaghfirulan jaluk pangapura sepuang Allah ing Allah pada salatin dalam sawise salat sab'ina kelan ping 70 apa maratan ambalan wa amma salatul lailatul jumu'ati napun salat bengi Jumat iku farakaatan mangko rakaat marwiyatun iku diriwayataken an Anasin saking sahabat Anas radhiyallahu anhu an sair sahabat wa an nabihim yaqra'u maca sabaman bi Fatihatul Kitab kelan surat Fatihatul Kitab maratan kan sambalan wa idza zulzilatil ardu lan surat idza zulzilatil ardu zilzalah 15 kelan 15 apa maratan ambalan wa salatu yaumiti salat dina Jumat iku salat baina zuhri kang tetap ing dalam antaraning salat zuhur wal asri lan salat asar rakaatan iku rong rakaat marwiyatun iku diriwayataken an Ibnu Abbasin saking sahabat Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu wa an sahabat wa nabihim yaqra'u ma tasabaman fil ula ing dalam rakaat kang pertama al-Fatihah ing surat Fatihah wa ayatul kursi lan ayat kursi wa qul a'udzu birabbil falaq lan qul a'udzu birabbil falaq khamsan kelawan ping 25 lan 20 apa maratan ambalan tegese selawe wa fi tsaniyati lan ing dalam rakaat kang kapindo Fatihah surat Fatihah maratan kan sambalan wal ikhlas lan surat al-ikhlas maratan kan sambalan wa qul a'udzu birabbin nas lan surat qul a'udzu birabbin nas 25 kelawan ping selawe apa ne maratan ambalan wa yaqulu lan ngucap sapa man ba'da salatin dalam sawise salat la haula ing kalimat la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim karena dibaca la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim karena dibaca la haula wala quwwatun illa billahil aliyyil azim la haula wala quwwatan illa billahil aliyyil azim la haulun wala quwwatun illa billahil aliyyil azim la haulan wala quwwatan illa billahil aliyyil azim ya bakal paham nahwu iku sakarepe dewek Mas saya. Bisa sakarepe dewek. La haula oranana daya nyingkir saking maksiat iku maujud. Wala quwwatan oranana kekuatan kanggo ibadah iku maujud.
illa billahi kecuali kelan pitulunge Allah al-aliyyi kang maha luhur al-azimi kang maha agung ping pira maca hauqalae khamsina kelan ping 50 tapane marotan ambalan. Lamun bisa sampai ping 100 malah luar biasa itu. Orang yang setiap harinya tidak kurang 100 kali membaca la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim, maka orang itu tidak akan diselamatkan dari 100 jenis macam penyakit. Wah, Masya Allah. Ping 1000 aman dari kefakiran. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Wa min adabil jumu'ati lan iku setengah saking tata keramane salat Jumat. An-naflu utawi salat sunnah yaumal jumu'ati dalam dina Jumat. Wa lailatahu lan bengi Jumat bi arba'i rakaatin kelan 4 pira-pira rakaat. Bi suratil an'ami kelawan maca surat al-an'am. Wah ya sing bisa sing hafal Quran baik nggih. Sing beli hafal Quran walaupun bisa karon deleng ya tapi apot-apoten. Wal kafi dan surat al-kafi wa tohalan surat toha wa yasin surat yasin enteng. Sing paling dawal an'am. No. Fa ilam yaqdir mongko lamun ora mampu sapa man. Lamun jadi bisa surat papat ke an'am, kafi, toha, yasin. Ya fa yasin mongko surat yasin wa suratis sajdati lan surat as-sajdah. Wad dukhani lan surat ad-dukhan. Wal mulki lan surat al-mulk tabarak. Lailatul Jum'ati dalam bengi Jumat. Waruya lan diriwayataken ani Nabi saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa nausane kanjeng Nabi kok kala ngandika sapa kanjeng Nabi manute sapa niku salat sapa man fi lailatul Jum'atin dalam bengi Jumat rakaatin ing rakaat ya qara halimat sapa man fi awali rakaatin dalam kawitan rakaat yasin surat yasin wa fi tsaniyatilan dalam rakaat kang kapindho tabarakalladzi ing surat tabarakalladzi bi yadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir wa tiya maka diparingi sapa man fi kulli harfin ing dalam saben-saben huruf diparingi nuran ing cahaya yas'a kang lumaku sapa man baina yadihi ing dalam antarane ngarepe man wa yakhudzulan ngalap sapa man kitabahu ing buku catatan amaliman biyamin hiklan tangan tengene man wa tuktabulan ditulis lahu kedeman apa baraatun bebas minan nari saking neraka. Masya Allah. Wa yashfa'ulan bisa nyafaati bisa nulungi sapa man fi sab'ina ing dalam 70 min ahli bati saking ahli umaiman keluarga iman 70 orang keluarganya. Ala eling-eling wa man utai sabaniku syakka mang sapa man fihi ing dalam iki keutamaan hadal fadl kana mungkana sapa man aniku munafiqan wong munafik. Jadi ya maca ya Pak mimbabi saati rahmatillahi wa fadlih. Wa istahabulan disunahkan apa yusalliya nyenta salat sapa man yaumul Jumatin dalam dina Jumat idza dakhala ing dalam nalikane manjing sapa man manjing al jami'ah ing masjid jami'. Cahaya itu penting. Semua orang membutuhkan cahaya. Sampai kula pernah maca ning kitab kang nerangaken tentang kecerdasannya orang-orang buta. Jadi banyak orang buta itu memiliki kecerdasan yang melampaui orang yang melek. Itu banyak. Wali-wali besar yang buta itu banyak. Kutub bahkan pangkatnya. Nah itu diceritakan di kitab itu. Kan bukan anak kalimat apa? Nuron yas'a baina yadaihi. Cahaya yang dia bisa berjalan di depannya. Jadi waktu jagat bengi ora ana lintang ora ana wulan, tiba-tiba ana wong picek mlaku karo nggawa lampu, nggawa damar, nggawa pertomak. Tekanin tengah jalan ketemu karo wong melek. Nah, cari wong melek karo setengah ngeguyu kan, setengah ngeguyu. Sampean ku picek ora? Apa manfaatnya nggawa lampu? Kilamun ditakokaken ning wong sing melek keding nggih, durung tentu bisa jawab.
Tapi betapa kagetnya orang melek ini ketika orang yang buta tadi menjawab. Jawabannya luar biasa. No. Iya, apa jawabannya? Kanggo ngelamponi orang-orang sepertimu yang melek agar ketika jalan dalam gelap tidak menabrak saya yang buta. Paham li maksudnya? Kanggo ngelamponi perkara sing melek hampir bakal melaku aja nabrak kita. No. Jadi duduk ngelamponi kita, ngelamponi sampeyan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yustahabbulan disunahkan apa ayu saliyan yang salah sawang yaumul jumatin dalam dina Jumat idza dakhalin dalam nalikane manjing sapa wong manjing al jami'ah ing masjid jami'. Masjid sing kanggo Jumatan iku arane masjid jami'. Arba'a rakaatin ing patang pira-pira rakaat. Ing papat pira-pira rakaat ya qara'u halimat sapa man fi kulli wahidatin dalam saben-saben siji rakaat min huna saking arba'i rakaat maca al-Fatihah ing surat Fatihah wa khamsina marratan lan kelawan 50 ambalan qul huwallahu ahad ing surat qul huwallahu ahad. Fa fi dzalika mongko iku tetep ing dalem mengkono-mengkono yusolli yaumal jumu'ah idza dakhala jami' arba' rakaat hadits nuti ana hadits anin nabi saking kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Qala ngandika sapa kanjeng Nabi manute sapa niku salat sapa man hadhihi salat ing salat hafidhu mongko ngreksahu ing man sapa Allah taala fi nafsi dalam awake man wa malihi lan bandane man wa waladihi lan anake man wa dunyahu lan dunyane man wa akhirati lan akhirate man wa istahabu lan disunahkan apa taksirus salati ngake-ngake akan maca selawat ala nabi ngatese kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dianggap ngakeaken jare wong sufi kapan kategori kanggo wong awam itu di atas hitungan 300. Tadi kapan lebih ping 100 itu masih diurung ngakeaken. Tapi kapan kanggo wong khawas diarani ngakeaken iku minimal ping 1000 iku minimal nembe disebut wis akeh. No. Jadi kapan yang bab wiridan anak kalimat ngakeaken maka tidak boleh kurang dari 300. Bukan banyak menurut versi nahwu. Kalau versi nahwu kan 3 sudah banyak. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yustahabulan disunahkan apa takfirus sholati ngakeaken maca sholawat ala nabi ngatasi kanjeng Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam fi yaumil jumu'atin dalam dina Jum'ah wa lailatilan bengi Jumat. Ya Allah. Wa fil khabari lan ing dalam hadis man utawi sabane wong iku sholawat sholawat sapa man alayya ing atase ingsun yaumal jumu'atin dalam dina Jumat samanina kelan ping 70 apane marrotan ambalan ghafara mongko mangapura sapa Allah dzunubahu ing pira-pira dosane man samanina ing dalam 80 apane sanatan taun. Sing masih bisa gemeyu sing melek sing turu si wong kongko bae. Kuping wis kebeku yo setan. Samanina ing dalam 80 menit sanatan tahun gila disabakan apa kan ucapan ya Rasulullah utusane Allah. Kaifa iku kaya apa salatu tematu selawat alaika ngatese panjenengan. Kala ngandika sapa kanjeng Nabi kulo maca sapa sira kabeh Allahumma ing Allahumma. Kulo ngucap sapa sira kabeh Allahumma ing Allahumma sholli ala Muhammadin. Kanjeng Nabi mulang lakas sayyidina. No, ini terserah sampean dipai sayyidina ya Allah, ora dipai sayyidina ya wis ora apa-apa. No. Sing apa-apa iku sing beli sholawat. Yang menjadi masalah ketika yang tidak menggunakan sayyidina menyalahkan yang sayyidina. Ketika yang menggunakan sayyidina juga menyalahkan yang tidak pakai sayyidina. Terserah. Wong fatul mu'in bae kalimate wala ba'sa bi ziyadati sayyidina. Bagaimanapun Nabi itu tidak ada mengajarkan sholawat yang ada sayyidinanya. Lah hanya kemudian ulama menangkap Allah ketika memanggil Nabi dalam Al-Quran itu tidak pernah namanya. Allah ketika menceritakan kanjeng Nabi dalam Al-Quran itu pasti dengan gelarnya Muhammadur Rasulullah. Maka Muhammadun aba hadim rijalikum walakin Rasulullah. Lah kemudian ditangkap oleh ulama-ulama sufi ini Gusti Allah baik iku nyebut kanjeng Nabi ora padu nyebut maka apalagi kita maka nyebut kanjeng Nabi bagusnya dipai embel-embel kalimat yang menunjukkan kemuliaannya kanjeng Nabi maka kemudian diberi sayyidina.
Mana yang lebih utama? Jujur kita katakan khilaf. Kapan versi NU ya Sayyidina kabeh. Tapi kalau kita versi ulama Ahlussunnah wal Jamaah ya khilaf. Ada yang mengatakan pakai Sayyidina, ada yang mengatakan tidak pakai Sayyidina. Ada khilaf di antara ulama. Mengenai apa? Mengenai ayyuhuma afdal, sulukul adab au imtithalul amri. Apakah jalur adab yang ditempuh ataukah jalur nuruti apa jare perintah? Sebab perintah lah ka Sayyidina. Oh kan ngono ya. Tapi kapan dalam adab ya dipai Sayyidina. Fihi khilafun bainal ulama. Oh. Terserahlah, sing penting akur ngono lho. Iya masa ya temen gara-gara Sayyidina karo ora Sayyidina bae tukaran cah. Isin ora? Iya boleh. Masya Allah, gara-gara Sayyidina karo ora Sayyidina tukaran. Bismillahirrahmanirrahim. Malah kula duwe ijazah sholawat sing mandi kapan orang nganggo Sayyidina. Mujarrabah, muhaqqaqah, wa sohat wa mujarrabah wa muhaqqaqah. Iku lamun ora dipai Sayyidina. Ya, sholawat itu terutama ketika dibaca untuk menetralkan tempat-tempat yang mengandung aura yang buruk. Tempat mau rame atau lidah dia sepi, malah terkesan angker misalnya, itu dinetralkannya pakai sholawat yang tanpa Sayyidina. Bismillahirrahmanirrahim. Salah satu kiai saya menyebutnya sholawat asal. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma du Allah salli mugi paring tambah rahmat azim sama panjenengan ala Muhammadin ing atase Kanjeng Nabi Muhammad abdika ya kaula panjenengan wa rasulika lan utusane panjenengan an-nabi kang dadi nabi al-ummi kang bangsa ummi ku tegese orang ngerti ning tulisan, orang ngerti ning bacaan ora bisa nulis, ora bisa maca. Masa juga Kanjeng Nabi semono cerdas, ora bisa nulis, ora bisa maca. Ya justru kudu Kanjeng Nabi ummi wajib. Sebab lamun Kanjeng Nabi pinter nulis, Kanjeng Nabi pinter maca, tadi Kanjeng Nabi cerdas, maka apa kata orang? Apa kata dunia? Ya wajar, beliau gemar membaca, beliau kutu buku, beliau ahli nulis. Lah sekian uang beli bisa nulis, beli bisa maca, orang ilah sekolah, tapi pinter ngundaki profesor. Nah ini kan baru. Kalau bukan pengetahuannya dari Allah, dari siapa? Paham tidak maksudnya? Nah itu makanya Imam Busiri mengatakan keummian Kanjeng Nabi itu adalah mukjizat. Kafaka bil ilmi fil ummi mu'jizatan fil jahiliyati wat tadibi fil yutumi. Bismillahirrahmanirrahim. Al-ummi kang bangsa ummi wa ala alihi lan sekeluarga Kanjeng Nabi wasallim ya kapan ning kawitane sholli maka akhirnya salim, kapan ning kawitane sholat maka akhirnya salam. Mun kadang-kadang bakal maca doa kuno ketika wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabil ummi wa ala alihi washabihi wasallim. Ji wasallim pertama wa sallallahu ji wasallim pribe. Bakal pertama ya sholat ning akhirnya salam, bakal ning awal ya sholli ning akhirnya salim. Jadi salah ta ya ora salah mung kaya-kayaku kurang pantes kah? Ya ora salah sebenarnya, salim ya dia apa-apa. Awalnya nggo fi'il madhi, terakhirnya nggo fi'il amr ya ora apa-apa. Apa masalah? Enggak ada masalah. Ora masalah. Loh iya. Oh nyata sampean bakal merhabane mong koran sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad ya Rabbi sholli wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya mung bega kayak pertama fi'il madhi ya kira-kira fi'il madhi, awalnya fi'il amar ya akhirnya ya fi'il amar. Ya ora apa sih lamun mungkin misalnya wasallama engko mimbabi atfil jumlah alal jumlah wasallama lan muga paring tambahi keselamatan sapa Allah ing atase Kanjeng Nabi dawuh tapi akhire no.
Wa qala ngandika sapa ba'dul masyayikh, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad bi'adadi kulli ma'lumin lak. Allahumma do Allah sholli mugi paring tambah rahmat azim sapa panjenengan ala sayyidina ngatse bendoro kita Muhammadin rupane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala ali sayyidina ngatse keluargane bendoro kita Muhammadin rupane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sholawat salam bi'ada di kulli maklumin kelawan madani wilangane saben-saben perkara kang dikinawruhi laka maring panjenengan. Berarti apa? Sholawat tanpa batas karena maklumatillah, objek yang diketahui Allah itu tidak ada batas. Maklumin lak itu tidak ada batas. Maka berarti sholawat yang kita mintakan sholawat yang tanpa batas. Kalimate setitik tapi hitungane akeh. Oh, hitungane akeh. Fa innaha mangko setune Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad bi adadi kulli ma'lumin lak iku qalilatul alfadhi kidik pira-pira lafadhe wa katsiratul adadi lan akeh wilangane ghairu mutanahin tur iku ora ana katoge. Fa'alal aqili, aqil ya afil tulisannya afil kurang tizi titike. Fa'alal aqili mongko iku ngatasi wong kang cerdas ayastaghilau tenyen tak ketunggul sapa aqil bihadhihi sholati lan iki sholawat lailan ing dalam waktu bengi wa naharan waktu awan liyanala supaya merkole sapa aqil biha kelawan hadhihi sholah kasratal fadhaili ing akehe pira-pira keutamaan. Awas ya, ana fadhail ana fawadil. Apa bedanya? Maknanya pada keutamaannya. Kapan fadhail itu keutamaan yang hanya dirasakan oleh kita, itu namanya fadhail. Kapan fawadil itu keutamaan yang dirasakan juga oleh orang lain, itu bahasa Arabnya fawadil. Wa yustahabulan disunnahkan apa yaqra'nya enta maca sapa wong surat al-kahfi lailatul jumatin dalam bengi Jumat wa yauma halan dina Jumat kala ngandika sapa kanjeng Muhammad alaihi salatu wassalam man utawi sapa niku Qur'an maca sapa man surat al-kahfi lailatul jumatin dalam bengi Jumat wa yaumal jumati lan dina Jumat ghafara mongko mangapura sapa Allah taala lahu kedeman dzunubahu ing pira-pira dosane man ilal jumuati tumeka maring Jumat al-ukhra kang liyan. Barang siapa yang membaca surat al-kahfi pada malam dan siang hari Jumat maka Allah ampuni dosa-dosanya sampai Jumat yang lain. Tidak hanya sampai di situ, wasalla lan jalukaken pangapura. Sholat maknanya jalukaken pangapura. Kenapa? Karena subjeknya malaikat. Jadi sholat itu maknanya apa? Tergantung subjeknya. Apabila subjeknya Allah, maka sholat maknanya rahmah. Kapan subjeknya malaikat, maka maknanya du'aun istighfar. Paham ya? Maknanya istighfar. Kapan subjeknya orang-orang mukmin, maka maknanya doa. Paham ya? Wa sallalan jalukaken pangapura alaihi ing atase man sapa sab'una 70 apane alfa malakin 1000 malaikat 70.000 malaikat memintakan pengampunan untuk orang itu hatta yusbiha sehingga esuk-esukan sapa man lamun maca bengi wa ufialan diwarasaken diwilujengaken sapa man minad da'i saking penyakit. masyaallah lo sing gering-gering lo kongkon maca surat kahfi bakal bengi Jumat wa dzatil jambi lan radang selaput dada. Wadzatil jambi lan radang selaput dada. Berarti apa? Paru-paru ya. Wal barosilan belang, wal juzamilan lepra, wa fitnatid dajjal lan fitnae dajjal. Wa yustahabulan disunahkan apa yusolli ing salat sebelum salat tasbih ing salat tasbih fi yaumil jumatin dalam dina Jumat. Wa yati salat tasbih ka 4 rakaatin 4 pira-pira rakaat. Yaqra maca sapa man fi kulli rakaatin dalam saben-saben rakaat Fatihatul Kitabin surat Fatihah wa surata miqdari 20 lan surat seukuran 20 apa nih ayat-ayat. Jadi satu surat yang ukuran 20 ayat. Wa fi riwayatin iku tetap dalam riwayat lian qul huwallahu ahad utai lafaz qul huwallahu ahad. Riwayat lain menyebutkan surat kulhu ping pira 10 maratin kelawan 10 pira-pira ambalan. Fa idza faragha mongko dalam nalikane rampung sapa man minal qiraati saking maca fi awali rakaatin ing dalam kawitan rakaat wa huwa hali utawi man iku qaimun wong kang ngadeg maca surat ya yaqulu mongko ngucap sapa subhanallah ing subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah Allahu akbar. Ini kan prakteknya sholat tasbih.
Jadi setelah kita selesai membaca Fatihah, kemudian membaca surat ukuran 20 ayat atau juga bisa surat Qul Hu 10 kali sebelum ruku, ditambah baca Al-Baqiyatus Sholihah. Berapa kali? 15 kali. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Terus Sholat tasbih ini sholat yang dipesankan Nabi kepada pamannya yang bernama Abbas bin Abdul Muttalib. Sampai-sampai Nabi mengatakan bahwa seandainya engkau tidak bisa mengerjakannya setiap hari, maka seminggu sekali itu bagus. Seandainya tidak bisa seminggu sekali, maka sebulan sekali itu bagus. Seandainya tidak bisa sebulan sekali, maka setahun sekali itu bagus. Seandainya setahun sekali saja juga tidak mampu, maka seumur sekali fafihi ghanimah, itu sudah sebuah keuntungan. Niku makanya ya sebagai kudu pernah ngeranapi sholat tasbih. Lah pragat maca Baqiyatus Sholihah ping 15 khamsa asyrata kelawan 15 apa ning maratan ambalan kali nembe ruku sumaya rakau mongko keri-keri ruku sapa man. Nah fayaqulu mongko maca sapa man ha ing subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, tentu setelah membaca zikirnya ruku. Asyran kelawan ping 10. Berarti pira mau 15 tambah 10 25. Pira pinten selangkung. Summa yarfa'u mongko keri-keri ngangkat sapa man ra'sahu ing sireman. Ngangkat berarti apa? I'tidal. Kemudian pada saat i'tidal itu juga dibaca berapa? 10 kali. Fayaqulu mongko maca sapa man ha ing subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar asyran kelamping 10 berarti berapa? 35. Summa yasjudu mongko keri-keri sujud sapa man fayaqulu mongko nuli maca sapa man ha ing subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar asyran kelamping 10. Berarti ditambah sujud 10 kali berarti berapa? 45 kali baca subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah iklan maksud Allah, walhamdu tika bibuji iku lillahi kudi Allah, wala ilaha lan ora ana zat kang disembah lan hak iku mujud illallah kecuali ya Allah, wallahu ti Allah iku akbar zat kang maha agung. Sumayarfa'u mongko keri-keri tangi sakit ngangkat ya. Sumayarfa'u mongko keri-keri ngangkat sapa man rasahu ing sireman, diangkat dari sujud. Fayaqulu mongko nerima ngucap sapa man ha ing subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah akbar, berarti dalam keadaan duduk di antara dua sujud. Asyron kelan bin 10 berarti pira? 55. Sumai sudu mongko keri-keri sujud sapa man sanian kelawan atau sanian kelawan kang kapindo. Sanian kelawan kang kapindo fayaqulu ai sujud dan sanian fayaqulu mongko ngucap sapa man ha ing subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah akbar asyran kelan bin 10. Kemudian sujud kedua dibaca lagi 10 kali berarti berapa? 65. Summa yarfa'u mongko keri-keri ngangkat sapa man ra'sahu ing sireman minas sajdati saking sujud ats-tsaniyati kang kapindo fayajlisu mongko lungguh sapa man duduk istirahat wa yaqulu lan maca sapa man ha ing subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar asyran kelan ping 10 berarti pira? 75. Serakaat maca Baqiyatus Sholihah 75. Salat 4 rakaat berarti berapa kali? 300 kali baca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Summa yaqumu fayaqulu summa yaqumu ya. Summa yaqumu mongko keri-keri tangi sapa man fadzalika mongko ti mengkono yaqulu subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 15 marrah ila akhiriha. Iku khamsun 5 wasab'u dalam 70 fi kulli rakaatin dalam saben-saben rakaat yaf'alu agawe sapa man zalika ing mengkono-mengkono salat tasbih fa fi mongko iku tetep ing dalam zalik fadlun utai keutamaan azimun kang agung titik wa yustahabu lan disunahkeun apa yaqra nyenta maca sapa man ba'dal faraghin dalam sawise rampung minas salati saking salat. Selesai dari salat tasbih, kemudian sebelum berbicara apapun dia baca ini. Qabla yatakallama dalam sedurunge nyenteng ngomong sapa man bisain kelan suji biji.
Maca al-Fatihatain surat Fatihah wal muawwidzatain surat muawwidzah loro. Wa qul huwallahu ahad dan surat qul huwallahu ahad. Kullu wahidatin li saben-saben siji minha saking Fatihah muawwidzatain wa qul huwallahu ahad. Kaya kaya maca suwise apa? Suwise salat Jum'ah. Oh, berarti anu kin gah pada bae Jumat kin ki ya. Wa yustahabu lan disunahkeun apa ya qira'a yen ta maca sabung ba'dal faragh dalam sawise rampung minas sholati saking salat Jumat. Qabla yatakalam minam sedeng yen ta ngomong sabung bisya'in kan suji-wiji maca al-Fatihatin surat Fatihah wal muawwidzatin surat muawwidzah loro wa qul huwallahu ahad dan surat qul huwallahu ahad yang kemudian disebut dengan apa? Musabba'at, surat-surat yang dibaca 7 kali. Kullu wahidatin uti saben-saben surat siji min hasaking Fatihah mu'idzatin wa qul huwallahu ahad iku sab'u marratin pitu pira-pira ambalan. Qala ngandika sapa kanjeng Muhammad alaihi salatu wassalam man utai saben iku qira'a maca sapa man ha ing Fatihah mu'idzatin qul huwallahu ahad kullu wahidatin min sab'a marrat hufidha mongko dijaga sapa man dijaga direksa sapa man fi dzalikal usbu'in dalam mengkono-mengkono minggu. Wa yustahabu lan disunahkeun apa yaqula yen ngucap sapa man ba'da sholatul jumaatin dalam sawise salat Jumat sab'ina kelan ping 70 apa ne maratan ambalan lo maca ping 70 ambil beli sugi aja ping pira sampean biasa maca ping 5 ya. Ping 70 Allahumma ing doa Allahumma ya Ghaniyyu ya Hamid ya Mubdi'u ya Mu'id ya Rahimu ya Wadud aghnini bihalalika an haramik wa bifadlika amman siwak. Ping 70 diwaca sewise salat Jumat dilakoni selawase urip ora bakal dadi wong melarat. Selawasi urip ora bakal dadi wong melarat. Allahumma du Allah sabaina kelan ping 78 maratan ambalan maca Allahumma ing doa Allahumma ya Ghani ya Hamid Allahumma du Allah ya Ghani ya hedat kang sugih ya Hamidu hedat kang dipuji ya Mubdi'u hedat kang ngawiti ya Mu'idu hedat kang balekaken ya Rahimu hedat kang asih ya Wadudu hedat kang banget demene agni nyugiaken sapa panjenengan. Agni muga-muga nyugiaken sapa panjenengan ing gula bihalalika kelawan rezeki halale panjenengan an haramika saking barang harame panjenengan wa bi fadlika lan kelawan anugerah panjenengan amman ando saking wong siwa kakang salin panjenengan. Jadi kayakan aku dengan harta halal, jangan dengan harta haram. No, kayakan aku sehingga hanya butuh padamu, tidak butuh pada yang lain. Man qala ngandika sapa kanjeng Nabi man utawi sapa niku kala ngucap sapa man zalika yang mangkana Allahumma ya Ghani ya Hamid lam yaftakir mongko ora melarat sapa man abadan ing dalam selawase. Lho niki penting wiridan penting ya penting santri aja sampai dadi melarat kecen wong. Iya wong melarat iku ya ora enak ning awake dhewek ya ora enak kanggo awake wong sejen. Ning awake enak ning awake dhewek ya blenak disawang di wong sejen ya melasaken. Kudu blek delengen. No, raya-raya di klambi kuwen. 10 tahun sing wingi ku klambi kuwen. Masyaallah nyesek ya. Iya. Wa amma salatu lailati sabti ana pontawi salat bengi Sabtu iku fasitun mangko 6 rakaat marwiyatun iku diriwayataken an Muadz bin Jabal saking Muadz bin Jabal radhiyallahu anhu an sairi sahabati wa an nabihim yaqra'u maca sapa man fi kulli rakaatin dalam saben-saben rakaat al-Fatihatin surat Fatihah marratan kelan sambalan wal ikhlas lan surat al-Ikhlas salasa marratin kelawan 3 pira-pira ambalan. Kapan versi Mbah Mun surat al-Ikhlas iku dale 5. Mangkane macae niku mandeg ping 5. Qul huwallahu ahad mandeg, Allahus samad mandeg loro, lam yalid mandeg, walam yulad mandeg, walam yakul lahu kufuwan ahad. Nah iku wong iku wis pokoke bakal hebat, bakal ngerti lan paham ning delima. Oh, wong Jawa nyebute merah delima. Iku asli dudu delima, dalimo cari Mbah Mun. Dalimo. Delima ku dalimo, yaiku dal sing ana ning surat Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim.
Wa qul ya ayyuhal kafirun, lan surat qul ya ayyuhal kafirun. Salah samaratin kelawan telu pira-pira ambalan. Wa sholatu yaumi yuti salat dina Sabtu iku 40 rakaat. Marwiyatun iku diriwayataken an Abi Hurairah saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu an sa'ir sahabati wa an nabiyin yaqra'u maca sapa man fi kulli rakaatin ing dalam saben-saben rakaat al-Fatihah ing surat Fatihah marratan kelan sambalan wa qul ya ayyuhal kafirun lan surat qul ya ayyuhal kafirun salah samaratin kelawan telu pira-pira ambalan. Wa yaqra'u lan maca sapa man ba'da sholatin dalam sawise salat, selesai salat kemudian wiridan dengan membaca ayat kursi sekali, ayatul kursi ngayat kursi marratan lan sambalan. Wa hakadza lan iku kaya mengkene salatul ayyamiti salati pira-pira dina wal layali lan pira-pira bengi minal asabi'i saking pira-pira minggu kadza kaya mengkene keterangan fil ihya ing dalam kitab Ihya Ulumuddin. Naqifuna wallahu alam bisawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.